Ruya diwayatake rawa cerita. Rawa cerita sapa Anas Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kala dawuh sapa Anas bin Malik. Baina ing dalam siji wektu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Utai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku yamsi tindakan sapa Rasulullah. Ing dalam siji wektu Rasulullah itu tindak jalan-jalan. Izan tumadaan, izan tumadaan istakbala madep soanhu ing Kanjeng Nabi sapa sabun bocah nom minal ansori saking sahabat ansor. Anen bocah nom sapa sahabat ansor Kanjeng Nabi jalan-jalan soan. Pakala moko dawuh lahum maring sabun minal ansor cah nom kuwi mau. Sapa sing dawuh Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ternyata niku Harisah namanya. Kanjeng Nabi pun tepang. Kaifa asbahta ya Harisah? Kaifa iku kaya apa asbahta? Isu-isuan sapa sira ya Harisah tu ya Harisah. Cara jawane nyapa Harisah nyapa? Kowe enak apa? Apa yang kamu alami sekarang ini wahai Harisah? Faqala moko matur sapa Harisah, asbahtu mu'minan billahi haqqa. Asbahtu mun dadi sapa kula niku mukminan bener-bener wong mukmin. Percaya billahi kelawan Gusti haqqon kelawan sejatine mukmin. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, ungdur mataku fa inna likulli qaulin hakikatan. Ungdur angen-angen sapa sira Harisah maeng barang takulu kang ngucap sapa sira. Yo ngomong asbahtu mu'minan billahi haqqan ngomong jangan-jangan bisu. Jadi wong mukmin sing hak sing tenan mukmin ora gampang. Aku kok ngene mukmin hakon iku apa nek buktine. Tenan-tenan sing tenan. Mergo fa innalikulli qaulin mongko sak temene iku tetep keduwe saben-saben ucapan. Apa hakikatan ana bukti kenyataan. Dene ana kenyataane. Pakala. Mongko matur sapa sih Harisah. Nggih, lek enten bukti mbok menawi niki buktine. Ya Rasulullah, do Rasulullah. Azaftu. Azaftu pun ngetokaken saka kula nafsi ing awak kula. Azaftu ngetokaken saka kula nafsi ing awak kula dhewe. Ngetokaken. Ngetokaken kok ngetokaken. Ngetokaken. Kulo nafsu ngawak kulo diwi ditono anit dunia saking dunia. Jadi sih cara Jawa ini nganu manah kulo ini pun waleh dulu dunia. Hadapan ini cara kawannya waleh. Jomblenek cara wana mutah-mutah dunia ini kulakon ini ngoten dunia ini pun ngoten ini pun waleh kulo ini dulu dunia. Mula Pak Azhar itu mongko melek sapa kula laili ing dalem wengi kula. Wa azmatu lan poso sapa kula nahari ing rina kula. Mulane kula lek dalu niku melek terus tahajud terus. Niku mengke upama ijak ngaji sampai jam 4 isuk ngono. Kulas itu Azhar tu. Kulo rewangi dalu melek siang ngelak rantem siam. Mergono apa to? Pakaan. Mongko sak temene kulo niku bi arsi Rabbi.
ana ing ngersane arase pangeran kula barisan haleh ngeding. Kula niku lek dalu melek, lek siang-siang. Dan niku akhire kok krana pancen kula niku pun waleh delok dunya. Niku akhire kula niku terus kok moro-moro kula niku mangkon teng arase Gusti Allah. Ngeden menika. Majeng teng arase Gusti Allah. Dan wakaan nilan kaya-kaya satemene kula niku angguru ningali sapa kula ningali ila ahli jannati maring penduduk swarga. Ya tazawaruna kale padha sambang sinambang tilik-tilikan sapa ahli jannati ing dalem swarga. Kula tingali keng arah ini ngali teng swarga niku kok dosa menawa kok nyambangi mriku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari moro mriku. Kok bunga demen. Lha niku kula tingali. Wekaan lan kaya-kaya satemene kula niku angguru ningali sapa kula ila ahli nari maring penduduk neraka. Mergo ndeloke kok aras. Di swarga ketok neraka nggih ketok ngoten. Ya ta'awuna. Ya ta'awuna apa ya ta'awanuna ini. Ya ta'awawuna. Ya ta'awawuna ingkang kodoh bengok-bengok jaluk tulung sambat-sambat sopo ahli nar pihak yang dalam nar. Kulau ini mirang penduduk roko utah patung sendiri patung bengok ini kulau tinggali kan ini nabi. Kakala moko dawuh sapa kanjeng Nabi. Abasorta falzam abdun nawwarallahu al-iman fi qalbi. Abasorta ana ta wis ningali sapa sira ing awak sira dhewe. Apa kowe sadar pas delok ngono? Mulane lek panjenengan ngono tenan ya falzam terusa sira. Terusa olehmu melek dhewe, terusa olehmu poso. Omane niku yakini ngono. Mergo ai anta tegese utawi sira iku abdun. Dadi kawula. Nawwara kang wis madhangaken sapa Allah Gusti Allah madhangaken al-imana ing iman fi qalbihi ing dalem atine abdun. Berarti pancen hatimu wis dipadhangne karo Allah Subhanahu wa taala. Kala kala matur maneh sapa si Harisa, ya Rasulullah, tu Rasulullah. Ud'ullaha li bisyahada. Ud'u mungkin dongakan panjenengan Allah yang Gusti Allah li kedwi kula dongakan bisyahada dikelawan mati syahid. Rono kula pun bosen kula dunia kan ya Nabi. Oke, sampean dungane kula ndang mati syahid nah. Kula ndek swarga pun demen jadi kula pengen ndang rika mawon. Oh, pada amang kon dungakan sapa kanjeng Nabi lahum maring Harisah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bon. Bon padha dituwar liya dina. Pun proses liya dina panudia. Monggo diumumaken yauman ing dalam siji dina. Apa sing diumumaken fil khaili ing dalam perang nganggo jaran. Ngoten. Ya khailallah irkabi. Ya khailallah irkabi. Diumumna ngoten ya niku sandine wong nyiapno jaran. Ya khailallah e jaran iku Gusti Allah irkabi. Padha numpak sira. Pakana mongko ana sapa? Pakana mongko ana sapa Harisah? Iku awwala farisin. Kawitane wong sing numpak jaran. Roki bakang numpak jaran sapa? Faris. Wa awwala farisin lan kawitane pasukan jaran. Istasyhada kang mati syahid sapa Harisah. Dadi tentarane kanjeng Nabi sing pertama kali perang gal nggawa jaran. Niku nggih Harisah niku lan pertama kali
penunggang kuda, pasukan penunggang kuda sing mati syahid nggih. Harisah. Fa balagho. Monggo banjur teko ummahu ing ibuke si Harisah. Apa zalika mengkono-mengkono berita tentang kematiane Harisah ing dene perang. Fajaat monggo banjur sowan. Sapa ibuke Harisah? Ila Rasulullah maring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqalan mongko matur sapa ummahu lahu maring Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, akhbirni an ibni Harithah. Fa iyyaku fil jannah falan abkiya walan ajza. Wa in yaku fi ghairi dhalik fakitu ma'ishtu fid dunya. Wong wedok tatake ngene. Saiki mbok enek urang. Ya Rasulullah, tu Rasulullah, akhir mugi nyeritani panjenengan Kanjeng Nabi ni ing kula ani beni tentang anak kula Harisata rupane Harisah. Lah menceritane Kanjeng Nabi sakjane Harisah niku sak niki dosa. Sak badane pun terang pejah niku lho. Sak niki anak kula Harisah niku kaadane dosa. Pak Ilyaku. Monggo lamun ana sapa Harisah niku fil jannati pun mlebu swarga. Falan abkiya. Monggo mboten bakal nangis sapa kula. Walan azza'alan mboten bakal ngresula sapa kula. Pun sampai mati kula mboten lajeng nangis, sampai mati kula mboten lajeng ngresula, sing penting kula pun zaman kabari lek anak kula pun mlebu swarga. Tapi Pak Iyaku wa iya kulan lamun ono sopo Harisah niku bihoi di dalika ing dalem liane mengkono-mengkono swarga. Bagi itu mongko nangisi sopo kulo bakal nangis sopo kulo ma istu selagi neurep sopo kulo di dunia dan dunia wajung kulo tangisi terus sembunyian itu. Fakola mongko jawab sopo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Ummah Harisah, innaha laisat fi jannatin walakinnaha jannatun fi jannatin wa Harisatu fil firdausil a'la. Ya Ummah Harisah, do ibuwe Harisah, innaha sak temene kelakuan iku laisat ora ana apa kelakuan ora niku fi jannatin kelawan urusan swarga. Niki pun mboten trima swarga Ummah Harisah. Boten terima swarga niku, walakin naha jannatun fi jannatin. Walakin naha tetapine urusane si Harisah iku jannatun swarga, kuwi jannatin ing dalem sak dhuwur pira-pira swarga. Tidak hanya sekedar surga tapi melebihi segala surga. Mergo napa? Wa Harisah. Utawi Harisah niku fil firdausil a'la. Ing dalam swarga firdaus al-a'la kang luhur. Ini mboten niku yakin mboten. Lho, kan ibuke bareng ya melok yakin lho, mboten lek cara kula lah milih gede swarga apa lan mboten. Nyatane anakku ilang susah. Mosok cukup kok nyedi mimi surga selesai. Wah, enggak rasional itu. Gitu mboten. Orang ngomong yakin kok. Tapi Ibu Harisah, Ibu Harisah mutu faraja. Monggo banjur bali mulih sapa Ummu Harisah. Wa ya hale uta Ummu Harisah iku tandu kae ku guyang guyu. Ha, ya ngono le. Ngono, wis bener iku anak ibu tenan niku. Gelem kendel perang mati syahid ya ngono. Dan ibu saiki aja le aja mondok. Yang pondok itu ngeluh berdiri ya ngel aku rata ego ngeluh nopo weo ya anaknya orang sudah melepuh warga jadi bisa ngguyu misalnya ngomah gimpun buahnya terus sembarang disangkani terus anaknya terus mana kami mbok-mbok lah nek Harisah nih gimpun ibu Harisah. Harisah itu namanya mati yang jaler loh. Harisah dianggap orang wedok. Harisah itu orang lanang. Harisah
Watakulu lan banjur dawuh sapa Ummu Harithah, bakhin bakhin laka ya Harithah, bejole bejo kowe. Bakhin bejo tenan, bakhin bejo tenan laka kedhi sira ya Harithah tu Harithah.